Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka kitab Efesus 4 ayat 20 tekan 32 kanthi jejer urip becik ing kahanan kang ala. Efesus 4 ayat 20 tekan 32 kawaca ayat 32. Aluwung padha nindakno kabecikan lan padha sumanao siji karo sijine, padha apura ing ngapura kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus, Ia wis ngapura marang kowe kabeh. Ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Hosiana. Amin. Para sedherek awit sih rahmat lantaran kurbanipun Gusti Yesus Kristus, kita kadadekake umat kagungane Gusti, nampani Sang Roh Suci, kagambarake kaya dene gegelitan sarirane Sang Kristus. Iku ateges katimbalan ninggal urip lawas lan ngrasuk ing urip anyar. Ing wacan kitab suci dina iki katerangake urip lawas iku seneng goroh, nuruti hawa nepsu, menehi wewengan marang iblis, pegaweane nindakne dosa, nyolong, tembunge gawe seri ing atine wong liya, gawe sekele penggalihe Sang Roh Suci, drengki brangasan cugetan pasulayan panyatur ala lan sengit. Kosok balene dene urip ing Sang Kristus iku nglairake tembung sing saknyatane. Nyambut gawe sing kalal kanggo nyukupi awake dhewe lan kanggo mbiyantoni wong miskin. Tembung-tembung sing dilairake iku mbangun, aweh panglipur pangucape ngawuhake kabecikan marang sing padha ngrungokake. Kabecikan umat Gusti iku nyata. Padha sumanak siji karo sijine, apura ing ngapura kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus, Ia wis ngapura marang kita. Para sedherek, ninggal urip lawas lan ngrasuk urip anyar iku perang nglawan awake dhewe. Saka urip sing ngemungake kekarepan lan nepsu, dadi sumuyut ngestokake lan ngudi kersane Gusti. Bisa ngalahake panggodane iblis srana kasantosan kang pinangkane saka sih rahmate Gusti iku kamenangan kang utama. Karukunake saka pandakwa amarga kaluputan cidra lan dosa kita iku ora liya amarga pitulungan saka Sang Roh Suci. Roh Gusti Allah kang kaparingake dedalem lan nunggil dadi karosan urip kita. Para sedherek, kahanan donya saiki ora apik-apik wae. Malah bisa diarani ala. Perang antarane bangsa-bangsa isih kelakon. Malah 28 Februari 2026 iki. Wiwit perang anyar amarga Israel direwangi Amerika Serikat nyerang marang negara Iran. Yen sing diturut mung hawa nepsu, ya ora bakal ana bedamen. Malah wales winales nganti ajur nganti tumpes. Nglakoni urip sing becik ing kahanan sing ala iku diwiwiti saka awake dhewe dhisik. Sak kulawarga ing pasrawungan masyarakat lagi ing tata urip bangsa-bangsa ing donya. Ngendhek perang iku carane prasaja banget. Ora males malah ngapura. Gusti pirsa, Gusti ora sare. Gusti bakal mbelani titah kang uripe becik. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Merangi negara liya iku tumindak sing ala. Apa ana alesan sing bisa kanggo benerake miwiti perang?
Kepiye kabecikan lan pangapura bisa kanggo mbangun karukunan lan bedamen, ngalahake cerah pasulayan lan perang. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, mugi ing tata gesang sak jagat menika enggal kababar kahanan anyar, kababaring kraton paduka, kratoning kaadilan kayekten lan karahayon wonten ing saintenging jagat. Kawula nyuwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus. Amin. Para sederek, monggo berkasih rahmatipun Gusti tansah nyantosaaken panjenengan urip nindakake kabecikan senajan ta ing kahanan kang ala. Amin.